Temanten kakung putri sami ngunjuk rujak degan. Kawitan saking temanten kakung lajeng temanten putri. Degan ingkang kadamel rujak miturut ujaring para winasis pilih klapa ingkang nembe awoh sepisan. Pasemonipun mujudaken setunggaling kedangan supados temanten kekalih enggalna keparingan momongan utawi putra. Rujak degan kaesta katidine pepenget supados ing sugengipun lelumban wonten pasrawungan menika boten ngepang-ngepang lan saged dados wadhahe kautaman ingkang patos dados tuladaning bebrayanan. Para kakung sumur putri dukam adicara candhaipun inggih adicara sukuman. Murih boten tumangsa anggen nyok lampahi adicara sukuman badhe kapratitisaken dumateng Ibu Juru Sumbangga. Sumangga nuwun. Tumbi sampun samakto giya lampah dadap aneka padha risang penganten jalu estri amrepeki ingkang rama ibu. Kubuh-kubuh mendak candrani yayah soto manggih krama. Waduna tumungkul amarika lupindo kojem bantala ing wonten. Giya hajaku ing pepadhan ingkang rama ibu. Ingkang putra muwun sesenggukan waspada deres pindha dineres. Alimbah angepeki pepanggonan kang rama ibu candrani kaya sesudya binabar. Ing penggalih muhung amimita donga pangestunipun tiyang sepuh mugi paringana pangestu anggenipun mangun balisma. Lelumban liwah lelangan wonten madyan durangkul tansah antuka kabejan lan kamulyan. Matur nyuwun kami duwung ingkang rama lan ibu giya ing arasan maneh ingkang putra kekalih. Pegat pangandikane mengkono ta yen kawasa ilisan. Anakku sira bagus lan sira nunayu. Tak pangestoni anggonmu mangun baliwisma. Tak dedonga rina kelawan wengi muga-muga antuk rahmating Gusti kang Maha Suci Yonggara.